Cerita misteri mogok ing ngarep kuburan. Kasrat dening Irul S. Budianto. Sugeng midhangetaken matur nuwun. Pengalaman sing nganti saiki angel dilalekake bardan iki dumadi ing taun 1987. Wektu kuwi dinane setu. Sawise salat maghrib, Bardan age-age ngetokake sepeda motor lan banjur ngeblas menyang omahe Agus, kancane sekolah. Omahe ora adoh saka waduk cengklek. Bardan lan Agus pancen wis duwe rencana arep nonton dangdut neng lapangan Simo. Jam 12 bengi acara dangdut rampung. Bardan lan Agus bali mulih. Nanging Bardan ora agi-agi mulih lan milih isih kepengin ngobrol ngalur ngidul ing omahe Agus. Dan menggoyen mulih ojo liwat lor bandara. Liwato gagak sipat ngetan wae. Kandane Agus sajak wanti-wanti. Gagak sipat ngetan dalane elek. Penak liwat lor bandara, dalane alus. Wangsulane Bardan enteng. Wis to, manut aku. Bengi iki aja liwat lor bandara. Ora arep manut omonganmu. Apa kowe ra wedi yen liwat kuburan lor bandara kae? Krungu tembungi Agus sing kaya ngono, Bardan ora semaur. Meneng. Embuh ngopo pengangene saiki tumuju menyang kuburan mau. Manut kabar sing nate dirungu, kuburan lor bandara kuwi pancen isih gawat. Bardan nyawang jam tangane. Wis jam 2:30. Bardan agi-agi pamitan. Sepeda motor weton taun 1980-an di starter sepisan langsung ngejreng. Ngereng. Lan banjur metu saka pelataran omahe Agus. Tekan protelon gudang senjata Auri, Bardan nggenggokake sepeda motore arah ngalor. Pilih liwat lor bandara sing dalane alus lan luwih cepet tekan ngomah. Ora terus ngetan liwat gagak sipat mergo dalane elek. Ing sadawane dalan sing bengi kuwi katon sepi banget, Bardan urang gagas opo-opo. Sepeda motor digas kenceng. Pamriye karo ben cepet tekan ngomah terus mapan turu. Nanging tanpa kanyono-nyono, sepeda motor sing ditumpaki ngerti-ngerti mak klekek. Mesine dumadakan mati. Mogok. Bardan kresah-kresuh dhewe. Senajan sepeda motor lawas, nanging arang banget mogok ing tengah dalan. Bengi iki ngerti-ngerti mogok kaya ngono. Digenjot bola-bali nganti keringetan awake, nyatane panggah ora gelem urip. Sepeda motor banjur dijagang ning pinggir dalan. Tangane Bardan gerayah-gerayah kunci busi ing ngisor jok. Busi banjur dibuka lan diresiki. Sakenane mergo kahanan peteng dedet. Dirasa busine wis resik banjur dipasang maneh. Anae sawise digenjot bola-bali nganti kerenggosan. Sepeda motor
panggah ora gelem urip. Bardan kaya wis pasrah. Yen kepeksane sepeda motore ora gelem urip arep dituntun tekan ngomah. Orang gagas kaya ngopo kesele awak mengko. Ing selo-selane mikir kaya ngono, dumadaan Bardan kaya weruh wewayangan warna putih sing kumlebat ing pinggire. Bareng ditoleh menyang arah lor, Bardan sakala dadi njumbul kaget. Bardan lagi sadar yen sepeda motore mogok pas ing ngarep lawang kuburan lor bandara. Lan ing tengah kuburan ana wewayangan putih memper pocongan. Kampret. Bardan grenengan dhewe karo gethoke ngrasakake mengkiri. Pantes wae sepeda motor iki digencet bola-bali panggah ora gelem urip. Karo ngrasakake wedi, Bardan age-age nyurung sepeda motore nganti ucul saka ngarep kuburan. Sawise rada adoh saka kuburan, Bardan ngendhek lakune anggone nyurung sepeda motor. Sepeda motor kuwi disetarter. Digenjot pisan langsung gelem urip mesine. Mula bagian wae dheweke numpaki sepeda motore. Ing dalan tumuju omahe, Bardan mung bisa grenengan dhewe. Gara-gara tembunge Agus sing nyenggol kuburan gawat ing lor bandara. Nyatane dheweke bengi iki ngalami kejadian sing gawe kita emang kirik lan wedi.